Persilakan buat Mas Pita sing duwe lagu buat Mas Soneta juga masih buat Kang Miskat. Remi acara Witi buat Ayu Sri, buat Kang Asik dan punya PM yang audio rombongan Kang Bos Anta Dini. Mungkin wis suratan ngalami kita demenan nasib kaberan dadi lanang seningan akibat kenang godaan terlena kenang rayuan. Cinta nunggu giliran utuhin kita manten kesepian yen karo latine tugaran kakang sing kanggo hiburan. Kang Lurah Asmita monggo Kang Miskat. Juga masih begini spesial buat tamu undangan semuanya. Masih bareng kami yang punya nada Ismaya di sini. Angin. Nasib dadi lanang seningan apa bos mainan pripasane kaya ngadeg ning sepucuk keri temeni wong duwe lagi setia sadar diri mending kita luruh ganti memangas luka percuma bertahan yen cinta nunggu giliran butuhin kita manten kesepian yen karo Kang sing kanggo hiburan. Oke masih kanggo Kang Miskat, kanggo Mas Pita sing duwe lagu ini apa Sumina. Masih buat tamu undangan semuanya. Majikan kanggo Mas Pita majikan dua. Selamat berkasih. Lara hati, lara jantung, lan uga lara pikiran. Masih dadi lanang selingan. Paman Lurah Asmita, Paman Lurah Asmita, majikan dua. Pripasa
yen kang wis kang sadar diri mending kita lurukan percuma bertahan dan cinta untuk dilihat utuhin kita mampir kesepian yen karo lakine tukeran mamakas pinta sing kanggo hiburan aye Kamiska mamakas pinta juga buat Bunda Asia ini majikan Bos Ajo kalau Bos Ajo ini Bos Ajo yang punya Cipunagara lara hati lara jantung lan uga lara pikiran asik dadi lanang seniman kalau gak bisa mengaco sing Cipunagara pribasane kaya ngadeg ning sepucuk eri temani wong duwe lati kang wis sadar diri masih mending lurukan percuma bertahan ini cinta nunggu kirang Kang Ajo sudah Cipunagara utuhin Kang Ajo manten kesepian yen karo lakine tukeran kang wis sing kanggo hiburan kanggo kang wis Kang Ajo sudah Cipunagara Bos Jaya yang punya Cirebon monggo-monggo Bos buat ini acara Winti buat Ayu Sri terima kasih memang enak mendaki lanang selingan aku Mama Haji Sidik yang punya Cirebon lara hati lara jantung lan uga lara pikiran masih dadi lanang selingan Mama Haji Sidik sing duwe Cirebon pribasane kaya ngadeg ning sepucuk eri temeni wong duwe lagi Kang Ajo kesedihan sun sadar diri Kang Ajo sing duwe Cipunagara mending kita lurukan diri Ajo sini mungkin wis suratan alam kita demenan asik di kabaran dari lanang selingan akibat kenang godaan terlena kenang rayuan oke masih spesial buat Haji Sidik Kang punya Cirebon Kang Ajo Kang Musta percuma bertahan yen cinta untuk giliran utuhin Kang Miska manten kesepian
akhirnya tukeran kita sing kanggo hiburan. Alhamdulillah matur suwun kanggo Kang Ajo, Kang Miskam, Kang Lurah Kasmita, serombongan.